Tan samarpa moring sukma Sinukmaya winahya ing asepi prihatin paspaku micil tuh budhatan ponarya sak sedyane tanpa tatya sak cipta totan oleng kang raton rampas
wong luhur asorbi nang jiwa beban dukung nakani konges ing kanesan ira wong agung nesagung ira sutireng patrajreh lales kang cilik antolah ing cilik ira mingkar mingguring ukara akarana karanan maradi siwi sinawung rasmining kitang sinoba sinokata amreh ketarata makaratining ilmu luhung kang tumrap ing tanah Jawa agama agambing aji pakompaan kaum wasis ambanting kawiryaning kang wis
Prabowo salukara kabeh wis amangro tingalira Iwang Sukma dilinuwih mugi panyung ana mring panjenenganing ingsun ora ana tembung kang pantut linaerake ora ana tembung kang pantut sinungging kejabaning gedene rasa puja puji syukur kunjuk ngarsa dalem Gusti kang akarya bawana kang wis paring pira-pira nugraha kanikmatan marang umat kang sumebar ing jagat raya. Mligine Gusti wis paring nugraha kalawan panjenenganing ingsun arupa netra pinercaya nyawang sorate srengenge dene tutuk pinercaya necep dami kang kinukus dene raga pinercaya sinampiran nyawa kabeh kadaya saka kamuraning Gusti berkahing pangeran kang Gusti nampa dening Puntadewa. Mangke to mangke Koko Prabu ing Ndarawati jimat pepundhen sembahan kawula. Sarawuhipun wonten negari ngamarta keparenga kula ingkang rayi ngaturaken pasegahan panakrami katur kunjuk sandhap padha paduka njeng Koko Prabu. Jagat Dewa Bathara Mestu para ayah Bathara Jagat duh Yayi. Yayi Samyaji kadangipun Kakang Yayi. Kawula inggih swanipun ingkang raka para ing Ndarawati kalis ing Rubida pinangging kayuwanan awit saking pamujining Yayi Samyaji. Nun inggih hamila ing kalenggahan menika taklim kula katur ing ngarsanipun Yayi Samyaji Kalaratna. Kawula nuwun inggih Koko Prabu dawa sami-sami katuran pinarak ingkang langkung satata Koko Prabu ing Ndarawati. Kawula inggih duh Yayi. Mboten kirang prayogi swanipun ingkang raka para Ndarawati kawula nuwun Yayi. Mangke to mangke Koko Prabu ing Mandura jimat pepundhen sembahan kula prapteng delahan Koko Prabu. Sarawuhipun wonten negari ngamarta keparenga kula ngaturaken pasegahan panakrami katur kunjuk paduka njeng Koko Prabu ing Mandura. Wah latalah. Kawula inggih Yayi Prabu Punta. Sawanipun ingkang raka ing Mandura kalis ing Rubida pinangging Yuwana. Ngaturke gunging panuwun ingkang tanpa umpami sih panakrami ingkang rumentah dhumateng ingkang raka ing Mandura. Hamila taklimipun ingkang raka Mandura tumanduka ing pepadanipun Yayi Prabu Punta ing Amarta kalanon. Waduh Koko Prabu kados kagunturan gunung kencana klepan samudra madu kula tampi akarya suka gambiraning nala katuran pinarak ingkang langkung satata Koko Prabu ing Mandura. Wah latalah. Mboten kirang prayogi samudayanipun sampun ngresepaken ing penggalih biyuh-biyuh saderengipun kula sowan ngabiyantara tasih wonten ing nun inggih sak ngayunipun parigulan sampun pin mapak langen besan. Wah, sajake sing dados pramugari cakrak. Wah, adalah mriki nggih wonten langen besan ngoten niku, Yai. Nuwun inggih teng mriku mboten wonten. Pramila kula wau radi singak datos kula nggumun angen kula Koko Prabu. Nggih, Yai Asam Yayi Punta nggih.
Hamila ing kalenggahan mongko pinapakaken langen beksan ingkang mekaten bombong mongkok rasing manah kula mila prayogi den majengaken den ngrembakakaken timen kirana sarana sesrawungan ingkang prayogi nguri-uri kabudayaning piyambak Yayi Samyaji. Nah, kula setuju. Wah. Kresna Siteng kakangku. Kamu ana negara Ndara ati ora lewat ngaturke basaku tanpa ana wong Jlawatwati Siteng kakangku. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara wong Jarot wong Santosa wong bagus wong gagah prakosa. Iya. Yayi Dara praptanipun Kakang kalis ing rubeda rahayu slamet ora kurang sawiji-wiji. Ora liwat pangestunipun Kakang diage tampanana Yayi Werkudara. Wah, Kresna Siteng kakang tak tampa tanganku sajuga petek ing pranaja kak pundi ndadekke jimat. Mengko Baladewa bule kakangku ngaturke basaku tampanana bule Baladewa kakangku. Ora lecane. Ngundang pun kakang ini ora bule, ini kok ora pantes to Yayi. Nanging nyatane langgih ngaten ingkang rayi menika nyata pancen kondang kaloka sawijining satriya ingkang yen ya yen ora ya ora yen abang ya abang yen ijo ya ijo. Nyatane langgih mekaten mila anggenipun mastani dhumateng paduka bule menika awit katresnanipun kasunyatan panjenengan pancen nyata-nyata bule. Hamila paduka sampun ngantos rek ing manah menawi ingkang Yayi Werkudara ngundang dhumateng paduka menika bule. Nyatenipun Yayi Werkudara menika jujur mboten nate goroh napa ingkang dipun atur yakti paduka kasunyatanipun pakulika suki-kusika bule. Wis malah sing gula bule sampean dhewe Yayi Kresna. Wah latar. Para Kudara mung pisan malah kowe bola bali madanipun Kakang bola bule. Yah kadangipun Kakang Yayi Werkudara rahayu tekanipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang tampanana Yayi Werkudara. Lah bule kakangku iya. Aku wegah nampa pangestumu semune kowe ora ikhlas nggone mengestoni kelawan Werkudara. Lah kok ngono? Katitik kowe mau maido kelawan Werkudara anggonku nyandak tembung bule kelawan kowe. Salah meneh. Wes. Lah nggih mila menika sampun ngantos paduka menika ngedumel menapa ingkang dipun wastanipun Werkudara paduka butuh bule niku dipun wis. Bola bule wis Yayi Werkudara ya tak trima pancen kasunyatanipun Kakang ki aku sika utawa kekulit wernaning bule ya tak tampa Yayi tak puja tak karepke pangestunipun tampanipun Kakang tampanana kanthi legawa Werkudara. Lah yen kaya mengko nak tampa bule Baladewa kakangku. Kasturan pasegan Panakram ngaturaken sungking pamugi kunjuk Duh Kaka Prabu Sarimpit Yayi kaipe ya tak tampa dadi pangestunipun Kakang tampanana. Kawula linggih kapundi saengga jejimat. Ya Yayi Janaka tak tampa pangestunipun Kakang tampanana. Kawula ninggih kapundi saengga jejimat pun sekecaken anggenipun pinarak lenggah Duh Kaka Prabu ora kurang prayoga Yayi. Kawula ninggih Kaka Prabu Indrawati sungkem kula mugi kunjuk. Kawula ninggih Kaka Prabu Indrawati sungkem kula mugi kunjuk. Iya, Yayi kembar sakarone tak tampa dadi gambiraning ati pangestunipun Kakang tampanana. Kawula nggih kapundi? Kawula ninggih kapundi Kaka Prabu? Sungkem kula mugi kunjuk Kaka Prabu Mandura. Kawula ninggih sungkem kula kunjuk Kaka Prabu Mandura. Iya, Yayi kembar. Tak tampa dadi gambiraning ati ora liwat pangestunipun Kakang tampanana Yayi Nakula Yayi Nasdewa. Kawula ninggih kapundi saengga jejimat. Kawula ninggih kapundi saengga jejimat Duh Kaka Prabu. Nuwun mangke to Duh. Yayi Samyaji senajan to nuwun inggih sampun Yayi Samyaji kawis tinggal mbagekaken
praptanipun ingkang raka para Ndorowati lan Kaka Prabu Mandura nanging awit katitik saking lekering wadana jaiting netra tempu ingkang wimba Yayi Samyaji kawis tinggal nandhang duh kita duh Yayi menawi pancen keparayektos mekaten keparenga hambabar menapa ta darunaning dening makaten kawontenanipun Yayi Samyaji keparenga paring dawuh ingkang tetela pun Kakang badhe nganglungaken jangga nelingaken karna Yayi Samyaji Anjrah ingkang puspita harum kasiliring samirana mri Sekar kadung ngas gandanyo maweh raras renaning driya lantip cipta landhep pamikir paduka njeng Kaka Prabu waskita dumateng kahananipun ingkang rayi kula pun Puntadewa mapan boten lepat bilih ing rikalenggan mangke ingkang rayi negari Ngamarta lagi nandhang sungkawa sungkawaning nala katimbulaken kahanan praja ingkang nyatanipun negari Ngamarta ing rikalenggan mangke kenging pagebluk mayangkara duh Kaka Prabu kathah penyakit ingkang tinular bencana ingkang tumiba tansah susul sumusul kahananing Praja Ngamarta ingkang kados mekaten kala wau andadosaken bingget sarta sungkawaning manah ingkang raying Praja Ngamarta punapa inggih kuwawa ingkang rayi Praja Ngamarta ngayati kahanan ingkang kados mekaten Kaka Prabu gandeng ing rikalenggan mangke paduka sampun kepareng rawuh wonten ing Praja Ngamarta kalokengrat kondanging bawana bilih ora ana Nalendra kang pengawak dewa ora ana ratu kang pengawak Bathara amung kejawi paduka njeng Kaka Prabu pramila bab punika keparenga kula nyuwun kali damar dumateng paduka njeng Kaka Prabu ing Ndorowati saranane kekayuan luhur betah lopo klawan guling ngelingo soleh jatmiko yen wacana kudu manis mreh sing semeng sasomo samaning manungsa sami
Wah, ladalah. Yai Samyaji ingkang wis ngandharake ingkang kaya mangkono Yai Kresna. Kondange akeh Yai Kresna kuwi dadi pangayuman ya dadi kusiring para Pandhawa. Mula wis wenteh apa kang dadi pangandikaning Yai Puntadewa. Kahananing praja ingkang kaya mangkono mula Yai tak jaluk apa kang dadi kapisaning Yai Kresna ingkang punten wis sinasaken marang Bathara Wisnu. Mula Yai Kresna ing kene parikudu oleh palidamar ingkang kinarya pepajar tumraping para kadang Pandhawa Yai Kresna. Kala inggih Duh Koko Prabu, meninggih Yai Samyaji waleh-waleh menapa. Atur kula ingkang mekaten lugunipun pancen ingkang Raka para Indrawati sampun mangertos menawi ingkang dumados wonten ing Praja Ngamarta. Wah, yen pancen Kresna Sridheng kakangku ngerti para gagih luwarna panandhange negara Ngamarta. Bagus Werkudara yen pancen mangkono. Yai Samyaji Wonten dawuh Koko Prabu. pun kakang sendika ing dawuh enggal ngupaya usada kinarya jati-jatining walaya sejati kawontenan pagebluk mayangkur hanempuh wonten ing Praja Ngamarta mila nanging wonten panyuwun paminta kula tumrapun Yai Samyaji menapa kinten-kinten Yai Samyaji menika sagah minangkani menapa ingkang dados pamintanipun Kakang Yai. Koko Prabu, waton damel kajayan sarta kamulyanipun Praja Ngamarta luwaring panandhang negari. Tur tamtu kula mbaten badhe kawratan dumateng napa ingkang paduka kersakaken Koko Prabu. Oh, nggih. Matur nuwun menawi makaten tetela menapa ingkang dados tekating Yai Samyaji. Ingkang angka sepisan Yai pun Kakang Darbe paminta menawi sampun kasembadan pun Kakang paring usada dumateng pangebluk mayangkara ingkang halempuh wonten ing Praja Ngamarta. Kula nyuwun sepali ing Praja ing Ngamarta dipun pasrahaken dumateng ingkang Raka ing Ndorati. Pripun Yai? Werkudara Puntadewa kakangku piye? Koko Prabu bisa nyeblake lan saguh nyeblake pepedhut ana Praja Ngamarta nanging ana syarat-saranane separo negara Ngamarta disuwun kelawan panjenengane anut pinemune Siadi kepriye? Usih ratune negara Ngamarta kuwi Werkudara apa Puntadewa? Pun Kakang Yai abang ijuning lelakon negara Ngamarta kuwi gumantung saka ratu. Ratu kuwi saka tembung tuntunaning rasa rasaning kawula. Aku kelawan para kadang manut apa sing dadi karepmu. Yen kuwi ya aku ya iya, yen kuwi ora aku ya ora. Siadi sarujuk aku setuju. Janaka Kula wonten dawuh Koko Prabu. Siadi midhangetake pribadi pamundhutaning Koko Prabu ing Ndrawati. Kawula ninggih samendang boten karempit. Anut penemune Siadi adi sarujuk apa ora Yai? Kula namung jemurung ing karsa paduka Duh Koko Prabu ingkang minangka pangayumanipun para kadang Pandhawa Koko Prabu. Nggih, yen kados mekaten Koko Prabu sepalih negari Ngamarta kula aturaken dumateng paduka waton pepedhut negari Ngamarta saged sumeblak Koko Prabu. Wah, sik kusik. Senajan Yai Punta, Yai Werkudara, Yai Janaka wis pratelakake sarujuk separuning praja negara Ngamarta bakal dipasrahake marang Yai Kresna. Kok beneh lawan padatan Yai Kresna? Kula wonten dawuh Koko Prabu.
Ora tau-taune Nyai Kresna kuwi darbe paminta njaluk opah apa wae apa kang dadi pambiyantune marang para Kadang Pandhawa. Wiwit padha brangkang nganti padha nelaprang brengose. Nanging kalungguhan iki kok dadak gak opah. Mongko sing opahe kalungguhan iki separo ning praja. Kawula inggih menawi pancen Yayi Puntadewa pengin pegebluk Nayangkara menika enggal paluya jati-jati tepah paluya nyatanipun sampun sarujuk punapa ingkang dados pamintanipun pun kula Kresna Koko Prabu. Ladalah priya Werkudara. Wah, aku manut. Ya wis. Sing duwe menehke tak owalana aku ora duwe. Aku ki mung manut, masya ning kene ora enek banyune, ora enek wedange, aku yo manut. Kowe ora nggo bayu lho, Werkudara. Ora nggo bayu Werkudara. Ane cah, ndi cah ngono? Yo, kowe. Oh iya. Ora nggo banyu. Ya wis. Wong sing duwe wae menehake arep welana. Nyatane sing duwe yo menehke. Kawula inggih mekaten lak sekeca. Ingkang angka kalih kok Yayi Samyaji. Isine angka loro priye Yayi Kresna? Kawula inggih tasih wonten. Ingkang angka loro apa? Kawula inggih duh Yayi Samyaji. Kula mangertos wonten ing praja Ngamarta menika kathah isen-isening bumi ingkang medal lenganipun pinten-pinten pulo, pinten-pinten tlatah wewengkon menika ngedalaken lenga. Milanipun wonten sing yen di Sumet Murup, wonten ing tlatah Bojonegoro, wonten ing tlatah Cepu, wonten ing tlatah wewengkon sing wetan ngrika, wonten ing tengahing segara kathah isen-isening lenga. Lah, mila ing kalenggahan menika kula nyuwun tuking lenga utawi sumbering lenga kala wau slaminipun gangsal welas taun kula ingkang badhe mundhut, kula ingkang badhe mendhet nyedhot sedaya tuking lenga kala wau kangge mulyakaken praja Indrawati Yayi Puntadewa. Dara, apa? Ana syarat ping pindho meneh. Pancen Kresna ki wong digdaya. Yen ora imbuh wegah. Syarate apa meneh? Tuing lenga sumbering lenga ana negara Ngamarta lawase 15 warsa. 15 taun. Iya, dadi panguwasane Sinuwuning Ndrawati. 15 kuwi angkane tikus. Yen 10 kuwi apa? 10 kuwi klapa. Yen tebu kuwi apa? Tebu kuwi 51. Kuwi tukang udu ya kuwi. Yen nomere sinden kuwi pira? 19 karo 21. Aku kok dibisiki pragotake sing apik jare 72. Iya, Werkudara. 72 iki apa? Diwarai karo Kakang Pragota. Sinuwun jare menawi udu ingkang saene nomor 72. Iya, Kakang Pragota. Nggih, jare. Ngono ki Werkudara. 32 ki ula. Oh, 33 iki. Ula. Ladalah. Aku manut kelawan kowe, Puntadewa kakangmu. Yen kados mekaten kula nderek kersa paduka Koko Prabu. Iki piye to jane? Nyai Kresna, kula wonten dawuh Koko Prabu. Kowe iki arep niat ngerampok apa pengen ngusadani pagebluk Nayangkara ingkang nempuh ana ing praja Ngamarta?
nun inggih sedaya pambudidaya menika mawa ragat mila menika kinarya weragat anggen kula ngusadani menapa ingkang hanepuh dhateng Praja Ngamarta. Lah nanging lenga pirang-pirang sumber lenga bakal tok jaluk 15 taun. Ae ning pulau sing sisih wetan kae ana tembaga, ana emas, ana nikel barang kaya kok jaluk. Kawula inggih menika lak isen-isening bumi, tuing lenga, nikel, emas, tembaga menika kula gangsal 11 taun ingkang badhe ngelola. Ngelola kuwi apa? Nun inggih kula ingkang badhe nyedot lah. 47. Piye Werkudara? Nyedot 47. Kok lilani ngono kuwi? Aku manut. Aku ning kene wong gapuk penderek. Umpamane aku arep nggawe usul apa wae, urung tan wurunga bakal tinampik. Yen aku ditampik malah lara atiku. Lah dalah ya wis. Ora wurung nggih wis mawon kok rewel kok Prabu. Ning awal rasaku, masan ora melu duwe nanging yen kaya ngono cak-cakmu ora marem rasane atiku. Angka 3 Yayi Puntadewa isih eneng meneh Yayi Kresna wonten kok Prabu. Ingkang angka 3 nun inggih kula nyuwun wontenipun pusaka piandel wonten ing Praja Ngamarta wujudipun lampah gangsal inggih menika Jamus Kalimasada. Kula suwun Yayi Samadi. Dan kula ingkang sawandel. Mengke riyen. Nyuwun sewu, Den. Adangu padha waranten becik esuk amandama baris kang prayetna nyosaronta wong warawet tinumpes pangawak Pandhawa tinumpes iku pangawak Pandhawa tinumpes pangawak Pandhawa ai gek sahadulita mel-mel nek kodhok jare kimpel bocah cilik nangis kepir jare ditublak sambel Gus nyedhok duka ingkang kathah lamun ta kula kaanggep kladuk wani kirang deduga tegese kula cruntangen minggah wonten Sedi Inggil Praja Ngamarta tanpa paduka timbali Den Wit purwa madya wasana kula sampun nderek midhangetaken napa ingkang dados andharan sarta karembak sajronipun Sedi Inggil negari Ngamarta. Nyuwun sewu Gus. Negari Ngamarta ing mrika lenggah mangke nampi pagebluk mayangkara bebendu maneka warna bencana ingkang susul sumusul ingkang tumiba. Paduka nyuwun wujude sanjata pitulung dumateng Sinuwuning Ndarawati. Ing mriku Sinuwung Ndarawati nyuwun separo praja dipun pundhut dados pangwasanipun Sinuwuning Ndarawati. Ngapunten Gus. Yen separo negara Ngamarta dipun suwun sing boten lila kula pun Semar Den.
karepe apa Semar ora sarujuk. Ngeten Gus. Negara Indra para hasta negari Ngamarta. Pinaka dumadi saking pinten-pinten pupuloan ingkang dados tunggal praja Ngamarta menika wonten maneka warna suku bangsa agami. Menika bab punika mboten kenging dipun prail-prail. Tunggal. Wonten tetembungan NKRI harga mati tegesipun Negara Kesatuan Republik Indra para hasta punika mboten kenging dipun prail-prail. Yen dipun prail-prail kula Semar ingkang mboten sarujuk. Kalih batu ing lenga sumbering minyak ingkang badhe dipun kuasani dening Sinuwuning Ndarawati. Apa maneh suwene 15 taun Gus, kula lan sampean niki mung dadi utusaning para kawula. Negara niki dudu darbeking golongan, negara punika sanes darbekipun keluarga. Kula lan sampean menika mung dadi utusaning para warga. Yen tatu ing lenga sumbring menyak padruka pasrahaken dumateng Sinuwun ing Ndarawati. Napa mboten mesakaken dhateng para kawula ing Ngamarta? Mula sampean dadi ratu ingkang dadekke punika para kawula. Sampean kuwi mung minangka dadi tuntunaning rasa rasaning kawula. Aja mulyake pribadi sampean ning ngrekasake para kawula sampean. Yen tuk ing lenga sumbring minyak dipun kuasani Sinuwun Ndarawati, kula ingkang boten sarujuk teh. Pungkasan Gus, negari pundi kemawon punika boten kagungan gegebengan limang perkawis. Ingkang sinebat panca parasdya, panca lima parasdya gegebengan. Wujudipun sanjata jamus Kalimasada. Kalimasada punika minangka dados jiwanipun Praja Ngamarta. Yen badhe sampean paringaken dumateng Sinuwun Ndarawati padha karo nglokrokake nyepele marang kawula negara ing Ngamarta. Bab niku mawon kula nggih boten sarujuk lho Gus. Kakang Semar Badranaya. Mbagagku gegek saha tuli tombel-mbel. Ndara pamadya kula wonten dawuh. Kakang Semar Badranaya lancang apa kang dadi pangucapi mongko iki dadi kawicaksananing mbarep Kaka Prabu Puntadewa. Senajan aku minangka Pandhawa jangkeping 5 ora darbe wewenang anyah hak apa kang dadi kawicaksananing Kaka Prabu Punta. Nyuwun sewu, Den. Nyuwun sewu. Ngapunten. Kula madheg teng mriki punika sanes jumeneng sarana pribadi. Ning Semar teng mriki minangka dados wakilipun para kawula cilik. Kula dadi wakiling para warga masyarakat. Mula ora mokal yen to ning kono-kono akeh mafia minyak jebul lenga arep dikuasani kelawan negara Ndarawati niku. Iya, yen pancen mangkono lugune aku uga ora nutup netra nanging wis dadi kawicaksaning Kaka Prabu. Aku ora penang duwa apa kang dadi pangandikaning Kaka Prabu Punta. Mula ing kalungguhan iki aku mung kepengin ngamanake apa kang dadi kawicaksananing Kaka Prabu Punta. Ngeten, sampean sarujuk monggo. Boten sarujuk nggih monggo. Ning yen sampean sarujuk atages sampean iku mung badhe mikirke pribadi sampean. Sampean dadi nayaka praja sing milih niku para warga. Sing milih niku masyarakat.
Yen kaya mangkono, Kakang Semar Badranaya ora rumangsa pikantuk bagian ngono apa kepriye? Mboten dene kula pikantuk bagian ning bab perkara niki, Gus. Kula niki jumeneng dados wakilipun warga. Sampai kula niki mbangun kahanan sing kaya ngene iki. Oh, apa? Ngene. Apa niki mboten ngetoke dhuwit akeh mangsane sampean? Niki kangge sapa? Nggih, kanggo keluarga, warga masyarakat wonten ing mriki, kanggo kamulyanipun desa kula. Niki contoh kecil mawon. Lah niki babakan negari lho, Den. Yen sampean badhe miloro, apa kalih? Aku yo bingung Kakang Semar. Bingung pripun? Arep mbantah karo Koko Prabu nyatan sing darbe kawicaksanan kono. Sampean dadi wujudipun panguwasa Nayaka Praja niku mboten usah elon-elon. Mangjejeg sarana pribadi dengan idealisme nasionalisme yang tanpa batas. Nyatane pirang-pirang kawula cilik sing darbe penggawean saiki uga wis akeh sing kena PHK Kakang Semar. Ngeten. Niki kula critani sampean nggih. Niki wonten narasi sing apik. Piye. Seolah-olah niku ayo kita tingkatan UMR, kita demo pemerintah agar UMR niku dinaikkan. Niku sing golek undang-undang niku pesenan lho, Den. Coba Kakang Semar apa ora ewuh ing pambudi. Ora, ngeten. Mengke yen UMR dinaikkan, perusahaan yang harusnya produsen niku harus menjadi importer karena tidak bisa menguasai atau membayar ya kayak gitu. Dan akhirnya narasinya kan apik, koyo-koyo membantu warga masyarakat UMR kita naikkan. Ning bareng dinaikkan perusahaan tutup. Mergo apa? Tidak sesuai dengan budget. Lah, sing rugi sapa? Kula niku mbiyen niku dados caleg, Pak. Ning kula mboten purun. mau mula kang saka kuwi Kakang Semar, aku ya bingung apa kang dadi kawicaksanan ing Koko Prabu lan sang kang darbe panguwasa. Nyatane akeh para kawula cilik sing kena pemutihan utawa kena PHK. Sampean kan saged mikir niku. Harusnya pada hari ini berapa juta lapangan kerja yang harus dibuka. Ning tatkala UMR dinaikkan, perusahaan produsen yang harus ning akhirnya import. Bahan ini harus import aja dari sana. Monggo janjine rikalane arep kajumenengake menapa. Kuwi biyen lek pemerintahan saiki pemerintah aku, sampean kan pemerintahan biyen, aku saiki ya. Janjine arep buka lapangan kerja kok urung kelakon malah akeh PHK Kakang Semar. Niki kebijakan Menq dengan adana 200 triliun digebyar wonten bank-bank niku supaya warga masyarakat niku oleh nyilih ana modal iki lho ana modal. Nah, yen bank niku tidak bisa menyetir keuangan itu, mengke didis kalau pemerintah. Niku mesti. Ayo yen kaya mangkono Kakang Semar ora saruja apa kang dadi kawicaksanane. Kula mboten saruja, Den. Ndara Werkudara nggih. Sampean kok plilak-plilik matane sampean abang. Apa sampean ngombe arak? Arep ngapa? Dika Ndara Werkudara. Kowe njaluk apa wae bakal keturutan, njaluk derajat pangkat pilungguhan, kowe bakal kasembatan waton, kowe gelem nurut apa sing dadi kekarepaning sinuwuning Ndara. Gus. Kula ambali malih, kula teng mriki mboten dados wakil kula pribadi. Umpamane Semar gelem sugih ket biyen mula. Nyatane Den nganti dina niki mobil kula gonta-ganti, mobil kula sakniki nganti elek. Tarunane.
Oi. Ora sane kowe. Oh. Neng, yen kula gelem sugih, dhuwit negara kuwi badhe kula keruk. Nyatane kula boten purun. Yen sampean arep nyogok kula, tangeh kalian lamun, Gus. Yen kowe ora sembodo wanut kelawan para Pandhawa gedhe waduk, monggo kersa den. Oh, hei. Nyapa Werkudara? Hei. Weh, idiot, weh. Werkudara, weh adalah. Hei, Werkudara, weh. Yayi Samyaji, kawula inggih. Tiyang ingkang darbe gegayuhan menika pancen kala mangsanipun mawa pangorbanan. Nggih pangorbanan dedana, nggih pangorbanan jiwa, raga, mewah ugi kala mangsanipun pangorbanan senadyan keluarga. Mila menawi menika Kakang Semar beguguk makutha wanton dipun pulasara dening Yayi Werkudara. Nggih, dipun ikhlasaken kemawon mboten dados punapa. Nggih, Kaka Prabu kula anut dawuh Paduka Kaka Prabu jersak nyatenipun jagat sampun nekseni bilih Paduka kala wau ditising Sang Hyang Pikulun Bathara Wisnu Dewa ingkang aweh kabahagyan andum kamulyan. Menawi pancen makaten Duh Yai. Kepareng kalenggan menika ingkang ngraka para daya lebeng karya nggih nyumanggaaken Kakang Semar menika menawi pancen dados klilip tumuli nggatipun Brasa Kewala. Mila ing kalenggan menika kepareng tumuli monggo dipun lampahaken napa ingkang sampun dados kawicaksanan Paduka Yayi Samyaji kersanipun kados pundi? Nggih, kula nderek wonten kersa Paduka Kaka Prabu Janaka. Kula wonten dawuh Kaka Prabu Kaya wis purna apa kang dadi parapatan agung ing Praja Ngamarta. Mula kang saka kuwi Yayi bubar kang padha gantung sebo. Panjenengan ingsun kelawan Kaka Prabu ing Ndarawati bakal maminta sihing Bathara ing pamrih enggal sumeblak kahanan ing Praja Ngamarta.